Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Piye kabare? Moga bocah-bocah sehat wae ya. Ana ing enjing iki bocah-bocah sinau maneh babagan basa Jawa. Ana ing enjing iki anak-anak badhe sinau babagan ulangan 5, yaiku gotong royong. Ayo anak-anak padha dibuka bukune ana ing kaca 55 utawa halaman 55. Anak-anak dibuka, diwaca lan disemak. Urip bebrayang ing madyaning masyarakat iku ora bisa urip dhewe. Butuh nyambut gawe bareng lung tinulung. Samu barang pakaryan kang abot bisa dadi enteng. lamun ditandangi bebarengan. Semono uga ana ing madyaning kulawarga, ing sekolah, lan ing endi papan gotong royong wajib katindakno. Ayo padha gotong royong supaya urip tansah tentrem, pakarian bisa rampung. Ana ing kanca sakriku iki, gotong royong kuwi bisa marake enteng. Amarga gawean sing abot terkasa menawa ditandangi bareng-bareng bisa dadi enteng lan bisa cepet rampung. Ana ing kene tuladhane yaiku resik dalan. Nah, resik dalan iki iso ngresiki dalan, ngresiki apa iki reket-reketan iki ditindakne bareng-bareng. Nek bareng-bareng kuwi cepet rampung. Wacan gotong royong Bisa anak-anak waca ana ing kaca 56 yaiku babagan gotong royong. Ana ing gambar iki gotong royong reresik kalen. Sabanjure ana wacan resik lingkungan ana ing kaca 57. sebanjure, ana wacan gawe omah ana ing kaca swidak siji. Anak-anak bisa maca ana ing omah lan digatekake. Supaya anak-anak ngerti yen gotong royong kuwi marake enteng pegawean. Jadi anak-anak ojo sungkan urip gotong royong. Amarga gotong royong kuwi bisa marai penak. Contone anak-anak ana ing sekolah. Anak-anak ana ing sekolah kuwi ana piket ono piket sekolah Nah ono ono piket sekolah kuwi anak-anak gotong royong bareng-bareng karo kancane piket ben ngresi kelas Wi cepet rampung nek digarap diresi bareng-bareng. Oke? Okay? Senajan anak-anak durung bisa mlebu sekolah, gotong royong bisa di anak-anak ana ing omah. Tuladane ya iku anak-anak Ngewangi bapak utawa ibune ngresi omah wi kalbu gotong royong. Sanajan marake gawean cepet rampung, anak-anak mesti uga disenengi bapak ibuwe Oke? Okay? Kaya mung ngene mau pas dinaan anak-anak enjing iki, anak-anak tetap semangat ning omah. lali mangan panganan sing bergisi supaya anak-anak bisa sehat bisa tetap kuat amarga kelas isih ana eng omahe oh dewi-dewi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.